Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kegiatan hari ini mau cari keringat. Cari keringat mau apa ya babat-babat suket. Suketnya udah tinggi, babat-babat suket di Pondok Kawula Alit. Ini Pondok Kawula Alit. Nah, ini alatnya. Alatnya saonone alatnya. Nah, iki mau babat-babat suket, Saudara. Oh, iki alatnya kayak gini. Oh, sembarang digowo. Nah, iki saudara mau bapak-bapak suket, mau pakai mesin rumput ya enggak bisa. Kata orang Jawa itu jombret. Bahasa Indonesia ini ku mepret. Mepret. Mau cari keringat ini saudara. Sementara mesinnya ini mesinnya ini tanpa mesin. Mesinnya ini tangan sama bau. Nah, ini dibuntel biar enggak rusak padahal. Jombret sini saudara. Enggak landep iki. Sik dikosek sik. Sembarang nek nang kebon iki mesti ngono iki tak gawa mbuh ana sing kanggo mbuh ndak. Gawa ae wis. Wah, sembarang gawa iki. Dikosek. Wis ngono wis. Nah, gini mau cari keringat. Cari keringat. Nah, ini apa kemarin saudara. Ya wis diopeni lah. Titik-titik alon-alon pokok kelakon. Oh ngene yo ngono ya, koyo ngene. Nah, nanti seteknya ini dibewel. Ini. Nah, ini babat jenenge saudara. Nah, kok nek metu keringete. Ya rada enak nang awak. Heeh. Ya wis olahragane wong desa ngene iki wis. Olahragane wong desa. Olahragane wong desa saudara. Nah, itu olahragane wong desa, olahragane tulang bengok ya seperti ini, saudara. Ini olahraga. Nah, ini ae pokoke rubuh sukete wis. Nanti iki dibewel teke biar rapi, biar bagus. Nah, ini wis dadi wis. Ndak sampai apik weh. Sementing sukete rubuh. Oh, kopi ini rusak ini, kira awu. Ini sih ki. Ini ae weh, ndak sampai apik. Nek api-api anu tambah kemeng nang boyok. Nang bau tambah kemeng nek api. Ini tok iki wis saudara. Ngiras-ngirus ambek apa iku? Olahraga. Ini ae wis. Tapi awune iki. Awune iki sebenarnya saya itu enggak bisa tani saudara, ini belajar masih belum bisa belajar saudara. Aduh, cara wong tani ku tani kaset saudara.
ndak pati iso tani. Jadi tani ini Gus pokoknya nang kebon. Tidak begitu pandai bertani itu. Iku mbodene kaya ngono wite ndok woe nek ngono iku. Gawe pakene becek ae bengkolongan iku. Kuringin. Lah iya. Anu rubono ae marine iku. Ini tok ae we ndak sampe apik. Oh iki. Ini tok loh. Lumayan. Aduh, loh ngene iki saudara. Ambakane ngongsrong we. Ambakane. Makane tapi yo nang pernapasanku yo enak. Kate ini masih pagi. Ini diarani kan ini saya itu tani ngawur saudara. Masalahnya tidak ada yang membimbing. Pokoknya urip ngono wis, mboyo apa apike saya ndak begitu ngerti. Tuh iki apa mbote yo. Ini gede nih. Nah ya aku sih ndelok mbotene sik. Nono wae kok iku blumbang yo. Nono wae. Ganggu. Aduh. Tak ada wohnya. Nah, ditutupin ini iki rabuk iki. Oh. Iki nek ge makane ayam saudara. Ono cilik-cilik ini lho. Oh, iki gembel sini ndak dijuruk masalahe. Oh. Sik golek anu sik. Loh. Ono wae iki. Cilik cuma. Oh. Iki enak nek dikukus iki kan cilik-cilik bodine. Wis bahis. Oh. Iki sing enak iki nek dikukus iki. Masalahnya masih nom. Iki dia no digawe pakai ini dipakane pitik. Bengklongan saudara. Dipakane pitik. Menisan wis. Menisan di ilai. Ini buat pakan ayam saudara. Kan kemarin video-video sebelumnya kan sudah ada. Cuma ya ini lutung. Gue mulai kok dipakai pitik ini. Oh. Pakan bebek juga bisa. Pakan sapi juga bisa. Tapi di kata orang digobet. Kalau punya chopper ya tambah bagus. Oh. Namanya bengkelong. Bengkelong itu pohonnya mute. Wis ngene wis. Gue besok bumen digowo. Cek. Oh, hei. Lutung ini ki pitike sing seneng saudara. Ki lutung timbangan itu ku saudara. Nah, wis. Besok-besok digowo. Biar asat. Biar tus airnya. Ini kulon iku. Tirek. Lombok ya ngene iki tak cukul-cukul karepe dhewe lombok iki. Manuk gendilang. Ini manuk gendilang. Nah, ini ada sapi.
Yo diopeni saudara. Kena gawe nyambung nyawa. Iya nyambung nyawa. Ya ndak ana sing nguripi ya apa? Nyambung urip. Ya iso ya kena gawe ngiseni WC. Nek mah lancar kena gawe ngiseni WC. Wis diopeni wis. Iki udah ngagung nih. Kayak urip, kayak nemu. Mbak Andi ya. Mbak Andi saudara. Ibarat saudara. Kalau yang naneman udah hilang ya, tak enakin nandure loh. Tapi ya nggak apa-apa, disyukuri lah. Lombok ini lombok kecil, lombok jempling. Kecilnya ini sih. Lumayan. Ini tok ae. Ngene iki wis jenenge alat maneh duwene iki saudara alate. Ngene so iki situke gawe keruk dibatek. Ini soro tani saudara. Sing ndak soro ku yo nek oleh duit ngentit duit korupsi lho ndak soro. Nek wong tani soro. Nek korupsi kan duit gede-gede, ge foya-foya, ge seneng-seneng. Iya rakyat sing soro. Tapi tak boleh ngeluh lah. Walaupun keadaan seperti ini, saya itu berusaha tidak ngeluh. Bagaimana caranya bertahan hidup itu ya apa carane wis. Sing penting ndak ngamek barangnya wong. Ndak ngentit. Tapi enak nang awak ngono. Nang awak enak masih wis soro ku enak awak. Duit akeh. Tapi oleh ngentit duit negara. Yo ya apa? Masih wis soro tapi nang awak ku enak. Sehat. Jiwa raga itu sehat. Sik mau rehat saudara, mau minum. Gorokane asat. Yo.
Kurangnya set. Ini bontot sih saudara. Bontot seperti biasa bontot. Nanti kita makan-makan. No. Untuk sementara ini kalau makan dulu tidak kuat muntah nanti. Nah seperti biasa tadi sudah saya ngomong. Ini ya, pondok Plerenan, pondok Kawulo Alit. Mau minum sih. Di wedangi mau. Oke. Kita minum, kita lanjutkan. Ini mau rehat. Ini mau melanjut di area sini saudara. Terlalu koyo. Kalau kopi ini aja di jobret. Rabu ini. Tapi abune rada deres Pak bengi. Tembel germane. Merune. Aduh, wakil ini kalau bohong saya singkong ya wakil saudara. Sama nih tapi tinggi rodok landep yuk, rodok enak dijomret. Ini apa aneh nongkrong. Oh ini panas sering apa cuacanya panas saudara. Awune ya sik runtuh ae iki. Apa iki krokot yo? Apa krokot iki yo? Krokot ah. Kayak krokot. Ini ae wis dadi. Ini dadi saudara. Nah, cari ini loh. Apa suket iki bisa jadi pupuk cari ini. Tapi ya ndak roh aku. Nah. Aduh. Nyala ini. Wis kene jangan kuai wis. Iki sing deket nih. Oh iya, awu nih. Tapi alhamdulillah dikirim awu terus. Katanya apa itu ngaruh ke pH-nya tanah itu bagus katanya. Tuh. Kesuburan tanah. Bisa untuk kesuburan tanah dikirim awu. Katanya jari itu jarang bener Landep lalu Oh iki benglongan akeh.
Oh, nek lagi pakan PT. Mari ini digonang pondok. Nang gubuk ketok anu nih. Ketutupan suket. Wuh. Pokoknya ini terus di fisik. Ikan fisik saudara. Ini kuning. Nek penggerek. Apa itu? Cilik lah peteng. Nek peteng di fisik ini. Ndak lemu tengi. Wah, rombok rek. Kene hebat. Oh, iki bengklongan. Oh, bengklongan nih. Iki bengklongan nih. Akeh bengklongan dek ini. Saya lagi pakai PT. Payah rek. Ngukus boyok saudara. Boyok ngukus. Tak ya, ngukus. Boyoknya ngukus. Iki ngono jombret. Tuh bapak sak oleh saudara. Mana ngoli nang wong. Entelah nguli yo. Ndak oleh koyo. Apa sing omah sing dipangan? Iki oleh-oleh lah wis. Dinyangi bendino masa ndak mari. Iki ana mbudene iki. Itu panen iki cukulan saudara. Tapi lutung ngono wae. Iki nek dipakani pitik iki, yo. Nek gas asat iki. Iya ndak. Iki bengkelongan nek pakani pitik. Lumur ndek kono. Nah, buting cilik-cilik ini saudara yang kecil-kecil ini. Lumayan enak. Pingin enak kalau bude saudara, bude ini dikukus pingin enak. Dimakan dengan apa? Dengan ikan daging sapi. Pasti enak. Oh, rapuk kandang tok iki. Aduh. Payah saudara. Tapi jombreng ini ki gak kena ngoyo. Nek pingin cepet ndang selesai. Boyoke ngukus. Timbangane boyoke ngukus. Kalau payah yo rehat. Itu saudara. Jombrengnya mau saya lanjutnya besok. Ini mau wewel sentek kelor wono. Biar bagus ya, seperti ini nanti kita wewel. Nah, biar bagus. Ini jombret menjombret ini saya lanjutkan besok. Gitu saudara.
Oke, terima kasih. Nanti kalau dilanjut saya udah ngukus banyak ini udah seringinnya ini mataharinya udah tinggi, udah panas. Di mau rehat, mau minum. Terima kasih. Salam bahagia. Kita tunggu video berikutnya. Oke.